Sagung perlengkah kakung saha putringgi ngaturi uninga bilih ri sangat maja temanten sarimbit sampun siaga wonten ing sasoring pinanci gya angadani upacara panggih panganten Gagrak Surakarta hadringrat rantarantak sumebak swaring Sang Raditya layane aweh Prabawa Yuna sagung dumadi langit sumambarat mega pethak lamat-lamat ingkang hangalingi Kang Sumunarma Teja tuhu punika tejane penganten sarimbit ingkang ngarsa manjing wonten ing sasana panggih humyak kang samya sumewa paraga ingkang ngasta kembar mayang inggih Sekar Dewa Ndaru Jaya Ndaru ingkang kinarya panebusing penganten pinaragan dening kadang kinasih Mas Ayu Irin Vira Victo Neno maragani ngasta kembar mayang minangka sarana dhauping putra penganten sarimbit kembar mayang nulya katata kanthi permana wonten ing sakanan kiringing sasana dampar denta. Mugi Gusti kang akarya loka mbabara daya kekiyatan mugi beberenipun kang putra penganten sarimbit tansah lulus wana ing samarga-marga ing salama-lama. Kasusul dening ingkang penganten kekalih dugi Bagus Brandon Firman Cahyadi S ingkang sampun hanjatu krama Mas Ayu Desti Putri Cahyani. Saya saged kiril paswana tumulya nalra ambalang gantal mring jajaning penganten putri ingkang winastan gondang tutur. Penganten putri gya Hambalang gantal ugi ping jajaning penganten kakung yang winestan gondang kasih. Paripurna pinalangan gantal nedya angadani upacara. Pecahan 3. Pecah 3 ugi kawastanan wiji dadi antiga tinapaking padha pecah sanalika minangka pratandha pecahing pamoring ri sangat maja temanten kekalih ugi tangkar tumangkar kawuryan dadi nak turun putra wayah Buya Canggah kang soleh tuwin solihah tuhu bekti dangeteng pangeran saha tiyang asepuh miwah murakabi dhateng akadhan paripurna wiji dadi nulya ri sangat maja temanten kekalih angadani upacara Ranupada ri sangat maja temanten putri anjengku dhateng kakungira minangka cihna dharma bektinira dhateng garwa kakung sarwi amiji samparaning ingkang raka mugi sedaya kang jinangka sembada sedaya kang den udi dadi raharja kang pinanggya datan wenten alangan sakara-kara paripurna ri sangat maja temanten kakung ya nganti garwa kinasih jajar sumanding jumeneng manjing wonten ing sasana kepiranji
Nulyori sangat mojo temanten putri kepareng ngubengi dateng garwa kakung ira minangka cehna sedaya kang wadi den simpen den singetake aja nganti ana ingkang kawistara. Paripurna sangat mojo temanten sarimbit us antuk sasmita kepareng daya-daya manjing wonten ing sasana pinanci sinekepan sindur dening ingkang Rama. Singgep sindur minangka pralambita jejibanipun tiyang sepuh ing kedah paring reh ulagang ulang uruk dhateng reh ingring bebrayan agung. Putra kinasih tinuntun dhateng reng kautaman kang ala den singkiri kang becik ten udi ing pangajap putra panganten sarimbit atut runtut rerentengan widodha lestari mulya minantu ing suka rahayu. Ayo ayo nggih putraning sun sing dak tresnani sun tuntun sun paringi gegodha awujud tebu wulung minangka anteping kalbu sing madhep mantep ya nggih ranggon lumaksana. Mugi Gusti kang kakarulaka mbabara nugraha tumrap jeneng sira. Nggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Paripurna tumuli kadani upacara baba timbang. Baba timbang minangka pralambita tresnanira tiyang aspuh kekalih dhateng putra kinasih. Tumuli kunjuk atur dhateng ingkang garwa kakung. Abot endi, Pak? Padha abote. Iki garwa pawestri mundhut prisa kados pundi Kang Mas? Awratipun ingkang putra kakung kaliyan putra pawestri. Diajeng kanyata bobote padha. Muga-muga bobote padha uga tresnane. Tresnane marang garwane ya tresnane marang awake dhewe ya diajeng. Iki mangestaken dawuh Kanjeng Mas, Kang Mas. Paripurna baba timbang tumuli risangat mojo pengantene kalih kalenggahaken manjing wonten dampar denta. Pun caosi rujak tekan minangka Piye rasane, Pak? Seger, sumia, sumeraba, wong sauma. kados pundi raosipun Kang Mas? Seger diajeng. Wah, tak entekke. Wah, seger sumyah berkahe ngebaki wong sak omah diajeng. Muga-muga rezekine putrane awake dhewe semono uga ya diajeng. Amin amin ya rabbal alamin Kang Mas. Minangka sehna pralambita sumadong ing nugraha dhateng Gusti kang karya loka. Ugi babaring karsa
manggih widodo kali sing rubeda tan wenten sekara-kara. Paripurna tumuli sangat mojo temanten sarimbit angadani upacara kacar kucur ingkang kapraugi sinebat tampa kaya. Kacar kucur dumadi saking beras ketos kacang kawal dile kawak wong liya mugia dadi sanak sing adoh mura dadi cerak. Minangka pralambita sih kadarmane garwa kakung dhateng garwa pawestrinira ingkang kedah anggatana watak panca angayemi angayomi angayani angrungkebi miwah ngatmajani dhateng garwa pawestrinira. Semanten ugi Ri sangat mojo temanten putri kedah anggatana watak poncoti gemi setiti nastiti ngati-ati ngabekti lan gemati dhateng garwa kagungira sakedheh kacar kucur ingkang den paringaken datan wonten ingkang marebel sakedhik kewala. Tampa kaya den paringaken tumuli kakintun dhateng Kanjeng Ibu ing pangajap mugi ya kepareng tiyang kasepuh kekalih paring ulagang mulang muruk dhateng reh ingring bebrayan agung. Tampa kaya wus paripurna kalajengaken upacara dhahar kelimah ugi kawastanan dhahar walimah. Dhahar walimah minangka pralambita suka syukuripun sangat mojo dhateng Gusti kang akarya loka. Kemaripun babar nugraha daya pangaribawa boga wastra datan kuciwa. Kepiye diajeng rasane? Eco sanget Kang Mas. Menawi panjenengan kados pundi? Oh, enak banget. Tanduk ya diajeng inggih semangga Kang Mas kula ladosi. Mantep kok dhewe-dhewe. Dhahar kelimah minangka lambang karaharjan. Mugi sangat mojo temanten sarimbit anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan agung tansah kacekapan boga wastranira den rasake ijen padha ijen uga sekeca irinaosake bebarengan kok saya eca mangkaten mugi manunggaling cipta rasa miwah karsa sangat mojo temanten sarimbit ingkang kapralambangake dhahar kelimah manit asining bebrayan tansah irinaosake bebarengan kanthi kebaing rasa asih sutresna. Paripurna dhahar kelimah ugi kinarya pralampita dhahar kelimah mugi bebrayane putra panganten sarimbit ing sadina-dina tansah
tumiba ing kalimah thayyibah samubarang kang utama katujake dhateng Gusti kang karya loka. Paripurna dari kelimah tumuli sangat mojo temanten kekalih pinaring antoya menika kebijil saking kendi pratala. Mugi samubarang pakarti ingkang dinampani nambarang benih menggalih minaweh meneping kalbu satemah tinemu hayu hayem hangayomi. Paripurna tumuli sangat mojo temanten kekalih nedya angadani upacara ngabekten. Sangat mojo temanten kagung wis nganti garwa kinarih lumaram ngabiyantara dhateng ngarasanipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu sigra temungkul amari kula yayakon jeming bantala wadanane penganten kekalih tangkeping asta semengkem ring jengkukan lan sinartan ing cipta masuk ing sanubari nandang rumtang pangastawa saking ingkang Rama tuwuning Ibu sakalang les kekes pindha linulosan bepayune tonggaleng muruk pindha kapuk sapan muratan pana panong ningrat sak kedhik tantar bikarkat satemah anjegegir tugu sinukarta apa to darunane kayata Ri sangat modo penganten sarimpit anggung engit marang sangkan paring dumadi. Ri kala linairake aning jagat adang. Tatan porinaos waspamijil marawayang. Ger-ger putraku Brandon sing bagus dhewe. Sun tampa sira caos pangabekti marang wong tuwa ger. Dadi dene sira bakal mbacutake lagu sepira gedene kaluputane wong tuwa sirapura ya yen anakku wedok sing bagus dhewe ya Desti putri Cahyani nalika cilik ndak itik-itik gedhe kayata sira tresna marang wong tuwa yer bombong mongkok ing wardaya ger penggaling Rama pun ibu Sunayogyani yen to sira bakal mbacutake lagu ya ger Kanjeng Rama sungguming pangabekti kula beki kunjuk sandha pepodo Kanjeng Rama ya ger sun tampa sungkem pangabektan raya ger ndak sangoni anteping kalbu kalimah thayyibah kalimah kang utama kang tumuju marang Gusti kang kakari loka muga anggon bebrayan tansah rancak lancar widodara harja mulya kang minangga anakku Brandon sing ati-ati yo ngger sing pengen pangabekti kula mugi konjuk Kanjeng Ibu ya ker sing ati-ati lakumu muga-muga tansah wilujeng widodara ing samarga-marga ya nger titip anakku lanang ya nger injing-injing ngestuaken dawuh Kanjeng Ibu
paripurna upacara ngabekten ulya sangat paja temanten sarimpit kakanthi manjing wonten ing sasana Dampar Denta. Wilujeng widodha kalih sing rubeda tanpa manggih pambengan sakara-kara kepalipun lenggah ri sangat mojo temanten sarimbit nulyum yak swasana sepi yo muncul ing satengahing madya sasana Dampar Denta. Jumedhul manjing wonten ing sasana Dampar Denta inggih menika Bapak Supono. Panjenengan Bapak Sumpama ya mangarsa manjing wonten ing sasana Dampar Denta. Kawis tinggal so kapireng suwantening wirama ingkang sajak boten asring malih. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun panjenenganipun Bapak Wawan Sucipto, Bapak Suparyadi kula ingkang sowan. Seneng-senenge punakanku dadi manten. Yuni dipalilako jejogetan sekedap. Bunga-bungae punakanku dadi manten. Gawake telo sak dompol. Bayung lan sak piturute. Monggo Mas manten kepareng milih ingkang pundi? Monggo bendara kula aturi mundhut milih piranti ingkang panjenengan kersakaken. Monggo keplok sarang-sarang. Sing naleni rada kenceng. Virus minangka teno. Karajan kula lajengaken joget nggih bendara kula. Iya tak keparengake. Monggo para tamu sami siaga rebut ingkang dipun asta. Ya aku tampile, aku embere, aku entonge, aku mancine. Ya angele ora ila kepiye ta iki naleni ya. Kowe naleni kok kenceng banget ta ya. Aduh. Iki malah waduh jan wis pun kula pasrahaken panjenengan mawon monggo. Aku man salange, aku man tambire, aku man andruke. Wah, padha gogrok kaya apa kae, ha. Sotile. Monggo sanesipun tasih wonten menika. Monggo kangge rabatan sesarengan. Waduh. Aku entuk bae, aku entuk guntinge. Aku entuk parute, ya tak telatenane parute tak nggone marut kambil.
Apa arep usaha sate? Tak njukuk kipase. Gari pikulane ora apa-apa. Nanggone mikul panenan saka ngalas dul omah.